orang. Iku labang iki lho. Abang iki. Ya kira ketok nek peteng ngene gedhe. Ya kuwi. Labang ngene iki lho. Abang ngene iki lho. Ku iki mung ketok anu tok apa? Iki kan nek liyane. Iya ya HP kan biasanya iki abang nek sing putih. Iya. Nek kan mare padang.